Sekor Gadung Indonesia. Ada Mbak Dia. Mbak Sulis. Dalam Mas. Pak Supar Bogem. Sugeng dalu. Kawitan sinawangi pasuryan. Kantor Mas Sarik Mbalung Jeruk, Mas Ardan ugi segenap perangkat Mbalung Jeruk, ugi segenap perangkat Sekecamatan Kunjang. Karang-rang wertu bawani. Duh Kang Mas kan kendhatku ngalambono batin jroning tias hangidong tresno yen sinawang kepiaring kahanan bisa anut bungane angenan. Lintang ing kawang kadonetramu padangi bulan gambarne sepuh sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut ngagowo. Sekar Gadung Indonesia. Selamat malam Mas Tari Ardan Balong Jeruk. Selamat malam Bapak Kepala Desa Sekecamatan Kunjang. Hei Pak Fakur Rohman Paron Kediri. Sugeng dalu. Ayo di asik. Dol Kang Mas tan kandhaku ngalambono batin jroning tias angidong tresno yen sinawang kepiaring kahanan bisa anut bungane angenan. Mas Adi Melur Sungguh hadir Mbah Minto. Matur sembah nuwun. Bulan gambarne sembuh sumilire angin gawa jenengmu Mbah Didik Giryanto katut Unggul Sari Tulungagung. Wilujeng dalu Mbah Didik hadir wonten lokasi. Pak Didi Tulungagung, selamat malam Pak Didi. Cak Kawer Catul Kiem matur nuwun. Saking Pati Cak Parno, saking Lampung Mas Darsono, saking Pati ugi Mas Suryono. Hongkong Mbak Sekar Wangi, selamat malam Mbak Sekar. Dol Kang Mas tan kandhaku ngalambono batin jroning tias angidong tresno yen sinawang kepiaring kahanan bisa anut bungane angenan.
Kumari Ibu Winarmi saking Ploso Klaten hadir. Sesanding marang sliramu wong bagus memani ecan tongku. Ya. Sampun Pak E. Terima kasih sembah nuwun Mbak Dian, Mbak Sulis.